goyange sing hot to, Pak? Oh nggih. Halo. Ayo, rono, Pak. Ya. Apa-apa? Sampai ngono, Pak. Maka. Ayo, Mbak. Dan ya sing eling ayo iku budaya pancene tunggu golek dhuwit alah ayo tambah 100 goyang monggo tambah 150 cok tunduk laris sambil goyang Pak to 500 Sekolah
mamane dijak kocak-kocak ono apik ya. Mbak Rina. Dalam. Niko Mbak nyanyi lagu lho. Napa? Menika anu. Lagunipun Kijeng miring. Ora gaya Betty. Oh. Saking Gedangan. Oh, nggih. Gaya Betty. Oke. Gitu, Mbak. Oh, Mbak Betty? Badhe nyumbang? Oh, nggih. Lagune napa, Mbak? Oh, nggih. Lagune bebas yang penting dandut. Oh, nggih. Iya, aku tak rono. Aku tak golek dek kene sik. Gula aku ya itu 100. Aduh, kok tekan gone ra ya. Yo. Yo, kocak-kocak Mas Rudi Yo, ya. kocak-kocak nggih, Mbak. Goyang ya, Bu. Nggih, goyang. Wah, kayak engko nek goyang sing hati-hati lho, Bu, mungkin ku kumat bebayani lho. Nggih, niku raja reok. Nggih niku biasane nek nyanyi jakel.